Pusat Cilu daftar sapa insun. Pusat Cilu daftar sapa insun visu shopi sehingga langkeng in dalam maring in dalam li ajita krono krono merkode sapa insun di toko tato buri ing kartu antri. Bada an asila ing dalam sak bisa yento sampai ing sun ama mahu ing dalam ngarep sakit. Di Saidalia ing dalam apotek. Pak Dalika ing dalam suisi mengkono
Masalahnya di belakang. Udin waspa. Udin. Udin waspa. Mawai resep. Siapa? Siapa dokter? Siapa dokter? Mubasyaratan hari langsung. Yulah wadini mari pelayan. Wayu tini. Mubai sopo pelayan. Mubai sopo pelayan. Iki ingsun atawa aing obat. Gua utai obat. Gua utai obat. Iku kalhabatu. Kalhabati. Kalhabati pil. Berarti ini pil. Dawa isa ili. Dawa isa ili. Bayan sirup. Wal kursi. Lan tablet. Wamu basyaratan. Pembasyaratan dan hal langsung ada fa'u. Ada fa'u. Lan bayar. Dan bayar. Ada fa'u lan bayar. Bu'ing obat. Hilaman. Hilaman marah. Disorofi ingin dalam kasih rasa. Akhiran yang dalam waktu akhir labuta kena orang lan labuta orang kena orang an asyroba apa yang sopo ingin adawa aing obat salah sama rutin ing dalam telung dinam fiyomi ing dalam telung ambalan ing dalam telung ambalan Filiyomi Filiyomi ing dalem sedino wala astati ulan aram mampu sapa ingsun wala astati ulan iya ora iso sapa ingsun wala astati ulan ora iso sapa ingsun basyroba ing ngombe sapa ingsun alhabata ing pil ing pil aku suat atau tablet illa bimauzi kejapa kalawan pisang ya insya Allah lanang gigi wa insya Allah dan mungkin ngomong bersaat aja sopau dan wa insya Allah dan mungkin bersaat sopau Allah saat siapa bakal sehat sopo ingsun pada salah satu ayami ing dalam telung soalnya udah